Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi akrama man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-qail iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi wa alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi at-tahirin ajma'in, amma ba'd. Para kiai, para tiyang alim, para ibu nyai, sesepuh bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, jabat pemerintah, bapak ibu, keluarga besar, pondok pesantren Raudhatul Quran, yang mulia Mbah Yai Ali Shodikin beserta ibu nyai, beserta keluarga, para santri putra, santri putri, wali santri, Dewan Asatid, Asatizah, suwaya kemawon ingkang kula hormati. Alhamdulillah dalu menika kita sareng hadir, niatan tujuan kita sami nggih punika ibadah. Mugi-mugi hadir kita beto faidah, maslahah hasanah, beto kesayanan manfaat fidin wa dunya wal akhirah. Sholawat ma'asalam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah sampun mulang kita supados urip kita barokah, selamat donya ugi selamat wonten akhirat. Kula saking Selapura Blitar dipun timbali kapure sowan wonten majelis menika, derek-derek nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan haflah akhiri sanah dan Isra Mi'raj tasakuran khatmil Quran bin Nazar Ponpes Raudhatul Quran Jati Udanawu Blitar. Niki korsine kok kathah sing kosong napa dereng rawuh napa pancen yo enek iki Bu? Bu, dereng rawuh nggih. Ki ngaji ki lek waduh lho ora penak. Lah kae ibu-ibu kaya ngendikan dhewe kok. Bu, nyawang innalillahi wa inna ilaihi. Nyawang kula ketok napa mboten Bu? Ketok. Para hadirin, para bapak, para ibu, lek awake dhewe ngomongne haflah berarti kita bicara anak. Lek awake dhewe ngomongne anak itu menjadi tujuan utama sebuah pernikahan. Lin nikahi fawaid wa a'zamuha talabul walad. Nikah niku paedahe akeh. Sing paling gedhe paedahe wong nikah niku ben duwe anak. Mula wong lanang niku lek golek bojo mboten oleh angger-angger milih wong wedok. Karo Kanjeng Nabi wong lanang niku lek golek bojo kon golek tipe perempuan sing jenenge al-walud. Al-walud niku maknane gampang metengan. Al-walud niku gampang manaan. Wong wedok kulite ireng tapi metengan niku luwih apik tinimbang kulite putih ayu tapi ndak iso meteng. Ini menunjukkan betapa pentingnya manusia niki duwe anak. Sampai agama itu mendorong perempuan itu kon duwe anak sehingga meteng niku ganjarane gedhi. Dindi nek wong wedok meteng pendak bengi oleh ganjarane tahajud tanpa tahajudan, pendak awan oleh ganjarane poso tanpa poso. Ini menunjukkan bahwa Islam mendorong kula karo panjenengan niku ben seneng duwe anak. Mula wong wedok ki lek cerdas tetengere tukang metengan. Bu, meteng nggih. Bu, meteng nggih. Sampun.
Lah nyapa Pak awake dhewe iki butuh anak. Anak niku sing iso ngangkat derajate wong tuwek nang donya, anak iki sing iso ngangkat derajate wong tuwek nang akhirat. Akeh wong ning donya niku mulya mergo anak, akeh sok ning akhirat niku wong tua mulya ya mergo anak. Biyen nalikane anake cilik-cilik masyaallah aja meneh gawe omah tuku sawah, tuku mobil, enek sing dipangane bejo. Anake cilik-cilik 12 uripe mager sari ngene wong sugih. Basa anake gede ya Allah, enek sing dadi tentara, enek sing dadi polisi, enek sing dadi lurah, enek sing dadi pedagang sukses, dadi pemborong sukses. Akhirnya wong tuane diangkat, enek sing digawekne omah, tukokne sawah, ditukokne mobil, bahkan kathah wong tuwek iki dikajekne anak. Wong tuwek niku diumrohne anak, niku barokahe duwe anak. Kadang manusa iki sederhana. Sampean duwe anak saiki dadi MC ngono iki masyaallah ibuke lek marem. Nduk, MC-ne sampean. Ngono ki ibumu ya enek saiki. Enten peh ndahne mareme ibumu nduk. Ngene iki sandinge dijawili yuyu kuwi lho MC-ne sapa anakku. Ning pondok kene iki pendak acara apa MC-ne mesti anakku. Ora eneng sing iso dadi MC ning kene iki kejaba anakku. Ngene iki awakmu mau dipoto nduk karo ibumu terus diunggahne ning grup keluarga. Terus enek sing nyletuk sapa ta yu kuwi anakku. Duwe anak iso dadi MC masyaallah, becek diceritakne. Rewang ceritane. Kadang mek sepele ning Jati lho enek lomba Agustusan lho mek lomba grakoti kerupuk ngene. Anakmu menang ngene Bi. Rungu ora wingi ning kantor desanya apa enek lomba Agustusan. Lomba apa grakoti kerupuk. Juarane kena sapa yu? Kena anakku. Juara pira yu ajek juara papat. Lah pira pesertane ya mek papat. Jadi awake dhewe iki sampean ora usah gumun Pak Bu, lek enek wong iki senengane nyeritakne anak. Enek to wong nek jagongan nyeritakne anake, ya niku manusa. Karo anak iki bangga ngoten. Apa meneh sampean duwe anak kok pinter ngaji peh. Masya Allah, seneng. Pemene sampean duwe anak iso hafal Quran. Donya iki apa enek to sing ngalahne ampuhe Quran? Mboten enten, Pak. Kanjeng Nabi iki sampai dawuh fadlul Quran ala sairil kalam niku kafadlir rahman ala sairi khalqih. Mulyane Quran dibanding liyane Quran kuwi kaya mulyane Allah dibanding makhluke. Ya ora sebandingno. Jagat raya niki sing paling istimewa, paling mulia niku jenenge Quran. Bulan Ramadan niku bulan yang paling mulia. 1 tahun itu ada 12 bulan. Dari 12 bulan itu yang paling mulia adalah bulan Ramadan. Ramadan niku mulya jane ora mergo bulane, mergo ning Ramadan ki gawe nurune Quran. Iga teng tafsir Ibnu Katsir, umpama Quran ki ora turun nang bulan Ramadan, Ramadan sama dengan bulan lainnya. Cara Ramadan ki turun nang sasi Muharram, ya sing paling mulya ki ya Muharram. Jadi bulan Ramadan niku mulya mergo kegawa mulyane Quran. Cara bahasane pesantren jenenge keramat gandul, Pak. Padha karo sufire kiai niku lho. Sufire kiai niki mulya ora mergo sufire, mergo kiyaine niku lho. Ning golek kiai mlebu teka ngoten iki panitia mesti sing ditakokne sufire teng pundi.
Terus tak jawab, sampean goleki aku apa goleki supire aku yang ngono. Engko wayah mangan ki ya mangane padha karo kiai, Pak. Lha tenan wong digawani berkat ya padha berkati karo kiai. Kiai niki kangge supire. Niku saking mulyane kiai ini. Wong kula niki nate entuk berkat niku kula entuk berkat ki kok padha. Niku kula wis mesti yakin iki panitia ngowehi sitok kangge supire. Akhire kula kene supire. Lah nate kula entuk berkat loro persis ngoten. Sitok kula kene supir kula. Teko omah mlebu omah karo bojo kula kene bojo kula dibuka. Bojo kula kaget lho. Kok mek sego tok, Bah? Lho, mosok to nggih? Ya Allah, berarti ingkunge katut supire iki aku. Akhirnya sesuai budal neh tak takoni berkatmu ini apa? Alah anu Pak Lukman namung ingkung tok segone nggenku aku. Jadi sopir niku mulya niku jane mergo mulyane kiai kaya Ramadan niku lho. Nduk. Malam sing paling mulya ki malam apa? Kok malam Rebo? Malam sing paling mulya malam apa, Nduk? Malam Lailatul. Sing paling mulya niku malam niku Lailatul Qadar, Pak. Terus pertanyaane nyapa Lailatul Qadar mulya? Mergo ning malam Lailatul Qadar digawe nurune al. Wis kula tak takon, Nduk. Salat ki sing paling mulya apa nalikane ngadeg, apa nalikane rukuk, apa nalikane sujud, apa nalikane lungguh? Ayo sapa sing jawab? Salat iku sing paling mulya nalikane ngadeg, rukuk, sujud apa lungguh? Anak-anakku. Napa, Pak? Akeh sing jawab sujud mboten. Salat ki sing paling utama nalikane ngadeg. Sampeyan delok teng kitab-kitab. Lah nyapa nalikane ngadeg kok mulya? Mergo nalikane ngadeg digawe maca Quran yaiku suratul Jadi dunya niku sing paling mulya niku Quran. Sehingga ndadekne mulyane Ramadan, sehingga ndadekne mulyane Lailatul Qadar, sehingga ndadekne mulyane ngadeg dalam salat itu yang paling istimewa. Kertas niku sing paling mulya, kertas digawe nulis Quran. Al-Quran niku kertas nggih Bu nggih. Bu. Sampeyan nek nyekel Quran wudu napa mboten? Sampeyan niki nyekel kertas kok enek ayate Quran, sampeyan iki kudu wudu. Sing marakne sampeyan kudu wudu duduk kertase, tapi enek Qurane niku lho. Lho lek ngono donya ki sing paling kertas sing paling istimewa kuwi jenenge kertas sing digawe nulis ayate Allah terus karo wong-wong diarani Quran. Sampeyan lek nyekel Quran kudu wudu. Mergo kertas paling mulya ki jenenge Quran. Lah nek kertas ki mulya Pak ngisore Quran. Bener niku mek digambari Pak Karno karo Pak Hatta jenenge duit ki ya kertas, tapi lek nyekel ora kudu wudu. Lak beda karo Quran. Tapi padha kertase niku ya mulya. Mergo kabeh wong goleki. Pedagang goleki, petani goleki. Iki pedagang sakmono kae iki rumangsamu sing digoleki lak mek kertas to. Lho nggih. Sapa yang goleki sampai kula ki teko kene iki ya goleki. Goleki apa, Pak? Aku kok selopuro rene iki rumangsamu goleki apa jajal? Lah iki tukang son bareng goleki apa iki? Dadi kertas mulya iki jenenge duit. Padahal mek digambari Pak Karno karo Pak Hatta. Tapi nilainya beda. Bu, enek duit 100.000 karo duit 1.000. Padha kertase. Sing 1.000 ki dikai parfum wangi, sing 100.000 ngapunten diuyui. Sampeyan milih sing diparfumi apa diuyui? Ya randi gila. Jadi foto kertasnya beda.
Enek-enek kertas sing mek ngurusi panganan mawon Pak, isuk panganan, awan panganan, sore panganan, bengi panganan. Kuwi ya kertas, jenenge kertas minyak. Kuwi mek ngurusi panganan, Pak, ya kertas, tapi derajatnya nomor 3 niku. Mula lek enek wong rewang kok ora tandang mek mangan, kuwi rewang model kertas minyak. Oleh awakmu enek tanggamu rewangi mek madyange kok mulih lek nyemantani ngene yu kertas minyak mau mulih apa piye ngono. Niku kertas Pak, tapi beda nilainya beda. Enek-enek kertas sing nasibe mek dibantingi Pak. Ora tahu sapa pondok, sapa masjid, sapa musala. Sabane pos kampling, ya kertas jenenge kartu remi. Jadi kartu remi iki ya kertas tapi nasibe dibantingi, gelek banting karo muni cuk ngono barang. Jadi enek uwangi model kertas minyak iki enek blas ora tau sapa masjid musala. Mek miso enek wonge. Wonge teko. Orang nggih kupluk. Enek-enek kertas sing ngurusi barang reget Pak. Ya kertas namine tisu. Jadi teng donya iki sing paling mulya niku Lho lek ngono belajar sing paling istimewa iki belajar apa, Nduk? Belajar Lho lek ngono mulang sing paling istimewa iki mulang apa, Nduk? Sampeyan ibu tak peseni lek duwe anak dadi guru TPQ, sampean kudu bangga. Mergo anak sampean mulang barang sing paling mulya di jagat raya niki, jenenge Quran. Kadang ibu-ibu ki duwe anak mulang TPQ wis ora bangga, Pak. Ditakoni yu anakmu saiki apa kesibukane? Leh apa nganggur. Nganggur ya kadang-kadang mulang TPQ. Ya Allah. Guru paling istimewa niku guru sing mulang TPQ, mulang Lho lek ngono omah sing paling mulya, omah sing sregep digawe nderes. Lho lek ngono banyu sing paling istimewa, banyu sing diwacane ayat. Anak-anakku sampean iki lek nderes Quran, lek sempat sampean kudu ngedep banyu sak gelas, Bu. Engko gak ketang sak halaman, sak rai, rong rai. Niku bar niku disebule nang banyu. Terus banyune diombe. Ben tubuhe awake dhewe iki ada bekas-bekas bacaan Quran, Pak. Lha sampean karo godhong salam dikom percaya kok. Karo godhong jambu dikom percaya kok. Mosok karo ayat Quran gak percaya. Lho tenan donya iki paling mulya Mula orang yang paling hebat di atas bumi ini adalah orang yang di dadanya ada Al-Qur'an. Berbahagialah sampeyan Bu lek duwe anak kok hafid utawa hafizah. Iki sing wis hafal Quran dilungguh iki. Niki sing hafal Quran dilungguhne dhewe apa kabeh arung enek sing hafal Quran? Ponenten sing hafal Quran niki sing jilbab putih niki hafal Quran napa dereng? Mpun khatam Quran binazar napa bil ghaib? Binazar sing wis hafal 30 juz enten apa mboten niki? Pundi? Sing abang-abang kuwi. Kuwi, Nduk. Kuwi hafal Quran sampean nggih? Bu, niki anak sinten sing hafal Quran sakmeniki putrane jenengan Bu nggih? Sampai nek nyekel kertas enek ayate Quran kudu wuzu, krana anakmu ki enek Qurane lek demek anakmu kudu wuzu sampean. Anak-anakku, dadamu ada Qurane. Sampean tak peseni batin sampean harus bersih. Ojo gampang pegel karo kanca, ojo gampang emosi, ojo gampang iri, ojo gampang dengki karena di dadamu ada Al-Qur'an. Wong iki apal Quran sok ning akhirat ning alam barzah niku jasate utuh, Pak. Lah piye lek arep bosok ngeneki Quran kok. Besok ning alam kubur sing ora entuk siksa kubur iki apal Quran. Lah piye lek digepuk ngeneki Qurane kok.
Lho lek ngono berbanggalah orang-orang sing duwe anak apal Quran. Mula besok ning akhirat ya nek wong karo Allah niku dikai baju kebesaran dari surga, dikai kopiah dari surga, dikai kuluk teko swarga. Tiang niku matur, ngamal kula napa malaikat? Kok kelambi kula koyo ngeten saene? Kok kupluk kula koyo ngeten saene? Malaikat dawuh, anakmu ki hafal Quran. Jadi anak-anak yang hafal Quran iso insyaallah iso nyafaati wong tuane nang akhirat. Amin ya rabbal. Kula niki ya pengin Pak duwe anak hafal Quran niku. Anak kula ki lanang loro, sing barep tak omongi le. Sampeyan gak kepengin to ngapalne Quran. Bapakmu ki pengen duwe anak hafal Quran. Anak kula sing pertama alhamdulillah jawab mboten. Akhirnya sing nomor loro tak takoni le masih wis ra gelem ngapalne Quran. Sampeyan ngapalno Quran ya le ben abahe duwe anak hafal Quran. Lha kok jawabe padha mboten. Akhirnya aku jurit sak banteri piye to ki? Lho ora wong Imam Ahmad niku nate ngimpi. Ngimpi niku petuk Allah. Ngimpi niku saka petuk Allah. Lajeng matur dhateng Allah, ya Rabbi bima taqarraba ilaikal mutaqarribun. Gusti, orang-orang niku kok dekat panjenengan niku napa ngamali? Jadi di dalam mimpinya Imam Ahmad niku ngimpi roh wong ki cuwelak sangat kalih Allah. Lajeng Imam Ahmad matur teng Allah, lha niku kok cuwelak kalih panjenengan, ngamali napa? Qala Allah dawuh bikalami. Wong-wong iso cedhek karo aku mergo nyapa uripe ning donyane sregep deres Quran. Imam Ahmad lanjutne, tiang-tiang niku lho deres Quran niku Gusti bifahmin au bi ghairi fahmin. Orang-orang niku dekat kali panjenengan karena amalana baca Quran. Lha niku lek maca Quran niku paham napa mboten karo isine Quran. Ya Allah, Allah kok yo jawab bifahmin au bi ghairi fahmin. Wis to, paham artine, ora paham artine, pokok sregep deres Quran sok nang akhirat cedhek karo aku. Amin ya rabbal. Oh seneng Pak duwe anak iso hafal Quran ya Allah. Nduk Quran musuk nyafaati donya akhirat. Aja sampai ilang nggih. Tenan Masya Allah. Duwe anak iso hafal Quran luar biasa. Apa meneh nek wong arep mati ning donya. Anak niku saking pentinge Masya Allah. Enek wong arep mati ning donya duwe anak telu. Sing siji pinter nyanyi, sing siji pinter puisi, sing siji pinter maca Quran. Kira-kira sing diceluk sing pinter? Sing pinter nyanyi. Nduk rene ayo ditunggoni ibuke, deloken ibumu ambekane Senin Kamis iki lho. Selasa karo Rebo wis ora ambekan lho, Nduk. Nek ambekane Senin Kamis berarti Selasa karo Rebo kan yo ora ambekan lho. Ayo Nduk ditunggoni. Nduk diwacane apa ngono? Diwacane surat Yasin apa surat Ar-Ra'd? Mboten saged lho. Kowe mbiyen ra tau ning TPQ mboten, gak tau ning Madin mboten. Lha juara sakmono pialake apa nika juara nyanyi. Lha kok ibuke arep mati ra diwacane Quran, lha kok malah dinyanyekne to. Lha kok kupinge iki disanding, lha kok muni pokoke joget, ton mbokmu, ton mbokmu. Mboke langsung apa sing pinter puisi? Nduk ditunggoni ibuke. Diwacane ayat-ayat Quran mboten kaget. Gak tau ning pondok blas, sekolahmu SD, SMP, SMA, kuliah. Gak tau ning TPQ blas, gak tau ning Madin blas. Lah kae piala sakmono kae niku juara puisi. Akhire mbok arep mati lek kok diwacane puisi to. Kupinge disanding di saat nyawa di kerongkongan. Kasihan deh lu. Sing diceluk bangga sing pinter. Nduk kowe mbiyen tau ngaji nggih, mondok nggih.
ning ndi teng pondok Raudhatul Quran. Pondoke sapa? Pondoke Mbah Yai Ali. Iso maca Quran, kula niku mboten namung saged maca, kula niku apal Quran. Ya Allah, anak yang pertama membisikkan di telinga kanan, Bunda, zikir Bunda, zikir. Anak yang kedua membisikkan di telinga kiri, Bunda, Allah, astagfirullah. Anak yang ketiga ambil air wudhu, cari Quran, buka surat Yasin. Dengan lantang anak yang ketiga membacakan surat Yasin. Dindiane wong arep mati diwacane surat Yasin. Satu huruf dari Al-Quran akan menurunkan 10 malaikat. Dengan gagahnya anaknya membacakan surat Yasin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Pling, nyawani ibuke ucul kaya rambut dijabut saka adonan roti. Barokah lepasan nyawa diiringi dengan bacaan surat Yasin. Akhirnya ibuke sedo dalam keadaan husnul Bu, penting napa mboten duwe anak iso ngaji? Sampai arep bercita-cita anakmu jadi tentara, monggo, jadi polisi, monggo, sae. Jadi kepala desa, monggo, jadi pedagang, monggo. Sing penting anake kudu pinter Wong tuane arep mati, anake ra iso ngaji ki mek mlebu metu. Takoni tanggane, "Piye, Bro, mbokmu mbuh sawi men." Ra iso ngaji kok mumet, Pak, dia anak ra iso ngaji. Lho nggih. Arepe poso iki ya ning kuburan, arepe bodho ya ning kuburan, tapi ndak iso ngaji. Akhire ning kuburane mek nggo arit karo sapu, boro-boro nahlil, macakne kulhu falak binas blas. Mari dibesiki disaponi bar pamit, "Mbok aku mulih." Mbok ning kuburan muni minggato le, minggato. Lho tenan penting duwe anak iso ngaji. Mergo anak niku iso menghantarkan orang tua husnul khotimah. Bahkan anak niku lek api, anak ki lek solih-solihah. Dawuh Kanjeng Nabi, amalul walad amalul walid, kebaikane anak kuwi dadi kebaikane wong tuwek sing wis mati. Akeh besok wong jati ning alam kubur kaget gak rumangsa duwe kebaikan. Lho kok kebaikane beruntun datang terus menerus karena apa? Ninggalnya anak-anak sing solih-solihah. Ning alam kubur mari ditakoni malaikat mungkar nakir, "Yu asli mundi?" "Kula jati." "Ayo melu aku teng pundi?" Malaikat, "Wis to ayo melu." Akhire wong niku dijak mlaku-mlaku teng alam barzah. Enak-enak mlaku-mlaku terus roh tumbukan lajeng matur, "Malaikat napa tumbukan niku ganjaran?" "Ganjarane napa malaikat?" "Maca Quran." "Kadane sinten?" "Malaikat." "Tekmu." "Lho, kula niku lho boten saged maca Quran." "Malaikat." "Iya aku ngerti. Kowe mbiyen kon belajar ngaji mek pelayon, nah mula sampe tuwek ra godak maca Quran." "Lah tapi kula kok diganjarane maca Quran?" "Anakmu sing kok titip ning ngene Mbah Yai Ali, pendak bar salat gak tau leren nek deres Quran. Nabi dawuh kebaikane anakmu dadi kebaikanmu, maca Qur'ane anakmu dadi maca Qur'anmu. Mula ganjarane maca Qur'an PN barokah kowe ning jati ninggalne anak sregep deres Qur'an. Melaku malih roh tumbukan niku napa malaikat ganjaran. Ganjarane napa malaikat? Sedekah. Gadane sinten malaikat? Tekmu. Lho. Lah kula lho cedhil-cedhil tiyang jati, heeh aku ngerti. Welek ditonjok kok tampani lek kon becek ra tau nyang to. Tetapi kula kok diganjarane sedekah anakmu sing kok tinggal nang jati ahli sedekah. Awakmu mati dislameti 7 dina 40 nyatus pendak pisan pendak pindho 1000. Anakmu pendak Jumatan nglebokne dhuwit nang kotak amal. Sedekah anakmu dadi sedekahmu. Mula ganjarane sedekah PN barokah kowe ninggalne anak ahli sedekah. Melaku malih ruh tumbukan niku napa malaikat ganjaran. Ganjarane napa? Kaji. Kadane sinten malaikat? Tekmu. Lho. Lah kula lho dereng kaji malaikat. Iya aku roh.
Kowe mbiyen arep daftar gak sida to dhuwitmu kok tukane Avanza. Lho tapi kula kan diganjarane kaji anakmu bolak-balik sing kok tinggal nang Jati beneh kok tinggali lemah cengkal 100 kowe mati diamanahne kaji karo anakmu. Mula barokah kowe diamanahne kaji ganjarane kaji PN. Lajeng tiyang niku denger-denger lho malaikat kok enek cahaya begitu indah niku napa ganjaran. Ganjarane napa malaikat salat tahajud. Gadani sinten malaikat tekmu lho. Lah kula lho dadi wong Janti selama sore ora tau tahajudan malaikat iya aku roh. Kowe jane ben-bengi mesti tangi to tapi mek nguyuh. Adik nguyuhmu nek nyami aku iya. Lho tapi kula kan ganjarane salat tahajud anakmu sing kok titip ning ngene Mbah Yai Ali pendak bengi dijak tahajudan, tahajudane anakmu dadi tahajudanmu, mula ganjarane salat tahajud PN. Masyaallah. Anak niku ahli ibadah, anak iki lek salih-salihah. Lajeng orang itu memberanikan diri matur dateng malaikat, malaikat kok kabeh-kabeh ganjaran kepareng matur malaikat dosa kula teng pundi? Malaikat jawab dosamu entek cik. Lho kok sakit malaikat? Anakmu bolak-balik anakmu. Anakmu sing kok tinggal nang Janti, anakmu sing kok titip nang pondoke Mbah Yai Ali. Pendak bar salat mesti nangis, matur, donga, jaluk nang Allah. Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, panjenengan ngapura dosa kula, panjenengan ngapura dosa bapak ibu kula. Ya Allah, panjenengan sayangi mereka berdua kados piyambake sayang dateng kula di saat kula tasih halit. Lha kok dongane penjaluke anakmu dikabulne baro kaya anakmu njaluk ning ngapura mula dosamu entek cik. Mula aku didhawuhi Allah kon ngejak mlaku-mlaku awakmu kon pinarak nang kae. Napa nika malaikat? Ya kae jenenge raudhatun min riyadil jinan, ya kae jenenge taman dari beberapa taman surga. Pinarak nang kono enten ana sampai besok dina kiamat. Ya Allah, anak itu kalau salih salihah mampu menghantarkan kedua orang tua husnul khatimah. Anak itu kalau salih salihah mampu menghantarkan anak berada di taman surga. Sok nang akhirat lek wis kiamat seberapa hebatnya anak-anak yang soleh. Kanjeng Nabi dawuh inna tifla yajurru bi abawilal jannah. Anak iki kok solih salihah niku yajurru batek sapa anak. Batek bi abawahi kelawan wong tua lorone anak, batek nang di ilal jannati nuju swarga. Anak-anak yang salih salihah ternyata besok nang akhirat iso nyafaati kedua orang tuane. Wonten kitab tafsir Munir, wonten kitab tafsir Ibnu Katsir diceritakne. Anak niku lek mlebu swarga ya Allah, begitu masuk surga lingak-linguk. Akhirnya ditegur karo malaikat, mlebu nyapa kok lingak-linguk? Mboten malaikat nyuwun pirsa, bapak ibu kula teng pundi? Anak-anak panjenengan iki sok mlebu swarga sing ditakokne dhisik niku bapak ibuke. Mila Imam Al-Ghazali cerita, besok nang akhirat enten lare digiring nuju swarga. Teko lawange swarga lho kok bocah-bocah niki sami berhenti mboten purun mlebu swarga. Alih malaikat didhawuhi, "He, Pak, ayo le, nduk udkhulul jannah, udkhulul jannah." Mlebu swarga, mlebu swarga. Mboten malaikat. Nyapa kowe gak gelem mlebu swarga? Kula mboten bakal mlebu swarga kejaba kalih bapak ibu kula. Malaikat langsung jawab, ora iso. Kowe dadi anak soleh, bapak ibumu gak soleh. Kowe dadi anak ahli ibadah, bapak ibumu ora patek ibadah. Kowe dadi anak jujur, bapak ibumu ora jujur. Kowe iki lek ngarit isine suket tok, bapakmu lek ngarit suket campur semangka. Kowe iki lek rewang jujur, ibumu lek rewang mulih mesti ngentet iwak. Nek sing batin heeh. Ora iso kowe ngejak wong tuamu, bocah-bocah iki kok pinter. Malaikat jenengan napa mboten ngertos? Kula iso dadi anak salih salihah, kula iso hafal Quran, kula saged maos Quran. Kula saged sekolah SD, SMP, SMA, MI, sanawiyah, aliyah, kuliah. Kula jujui malaikat niku sing kangelan ngragati bapak ibu kula.
Bapak ibu kula gak kenal siang malam, hujan petir, peras keringat banting tulang, golekne rezeki, golekne nafkah kangge kula, golekne biaya kangge kula. Ben kula tutuk leh mondok, ben kula tutuk leh sekolah, akhire kula dadi anak sing salih salihah. Kula iso kaya ngene iki sing kangelan bapak ibu kula malaikat. Sing nukokne kitab, sing nukokne seragam, sembarangi kebutuhan kula sekolah, kebutuhan kula mondok niku bapak ibu kula. Kula kan mlebu swarga piyambak mboten malaikat mboten. Kula mboten purung dikatakan anak tidak berterima kasih kepada kedua orang tua. Akhirnya malaikat jawab, "Heeh, pancen bapak ibumu kuwi uripe entek mek gawe ngurusi awakmu." Ya wis, aku tak matur Allah sik. Akhirnya diaturnya Allah, Gusti enten rombongan lari-lari saking Jati. Nyapa? Pengen dipinarakne swarga. Mboten purun. Lah nyapa? Nyuwun kalih tiyang sepah kaliye. Allah dawuh padha karo malaikat, omongana lek bapak ibu ora padha. Empun Gusti. Lah nyapa? Mereka mengatakan mereka hebat karena kehebatan kedua orang tuane. Anak-anak ini jane hebat lak mergo kangelane bapak ibu ta. Bu, sampean iki urip sing paling menyita tenaga, waktu, pikiran niku urusan anak. Arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak, sampai turu ngimpekne anak. Apa sing gak kok wehne nang anak? Anakmu njaluk sawah kok wehne, njaluk omah kok wehne, njaluk mobil kok wehne. Lek perlu nyawa ki lho Pak, lek dijaluk anak diwehne. Tangga kula niki winginane anake wedok niku mati, Bu. Luwangi seminggu ndak meneng. Entuk 2 dina kula takziah. Lho kok muni ngene, Pak Lukman anak kula wedok mati. Estu Pak Lukman, cara nyawa kena dijolne, tak ijolne Pak Lukman. Ya Allah, kula ngelus dodo, tibane wong tuwa iki lek urusan anak nyawa kula diwehne. Jenengan nek anak jenengan lara Bu, piye lek ndonga? Ya Allah, lek penyakit kena dipindah-pindah mawon penyakit anak kula teng kula. Mpun anak kula sing lara, ben kula sing lara. Wong tua iki lek urusan anak nyawa kula diwehne, penyakit lho wani dijolne. Mula rasa gumun nek ning Janti nek wong sembarang dijenengne anake. Sampai sendok lho jenenge anake, mangkok jenenge anake, piring jenenge anake, cowek jenenge anake. Kuwi mergo sayang apa samarilang Bu? Samarilang. Lho lek saiki enek bocah mlebu swarga kok wong tuane ra dijak iki apa ya mungkin. Wong anak iki sing kangelani wong tuane. Akhirnya Allah dawuh, "Heeh, pancen bocah-bocah sing mondok ning Raudhatul Quran iki biyen sing kangelani wong tuane." Wis ngono. Kon mlebu swarga pisan karo wong tua lorone. Subhanallah. Akhirnya malaikat mandap, bocah-bocah sing ceranguk ngenteni kabar ke malaikat. Lho kok ana sing ngwacung malaikat, pripun malaikat? Lho kok malaikat bales, beres Nduk, beres. Akhirnya diceluki sitok-sitok, "Rene Nduk, rene enten apa malaikat? Piro nomor HP ini bapakmu, piro nomor HP ini ibumu?" Akhirnya terus di WhatsApp, "Kang To, dinteni anakmu ning lawangi swarga ile." Kang To langsung bales, "Oke." Akhirnya ibuke di WhatsApp, "Yutun, dinteni anakmu lawangi swarga ile." Yutun langsung bales, "Yes, tarik semangka." Akhirnya ning akhirat iki diserlok Pak. Akhirnya bapake ketemu karo anake, ibuke ketemu karo anake. Akhirnya tangan tengene anake nyekel tangan tengene ramani, tangan kiwane anake nyekel tangan tengene bundane. Akhirnya ya juru bi abil jannah. Akhirnya kedua orang tua ditarik menuju surgane Allah. Niku lek anak-anak kula karo panjenengan salisa. Duwe anak saleh-salehah penting napa mboten Bu? Duwe anak apik penting napa mboten? Wis lek pengen duwe anak apik siji dijenengne sing apik. Aja kliru jenenge anak. Anak iki dijenengne sing apik. Jeneng sing apik iki piye jeneng sing dengan nama itu sampean punya harapan baik. Kayak sampean dodol bakso kok jenenge bakso barokah. Niku harapane lek dodol bakso ben wani sampean dodol bakso kok jenenge bakso jeleput. Toko jamu mugi jodoh sae.
Jajal sampean buka toko jamu mugi nemen. Mulane ning Blitar enek apotek gede laris, apotek Sumber. Jajal ning Jati gawe yo Mas, apotek Sumber penyakit. Mulane ning Malang enek rumah sakit gede namanya Rumah Sakit Ben Mari. Harapane sing mertamba rono kabeh mari. Sampeyan wani yo nggih rumah sakit gede kok jenenge Rumah Sakit Ben Mati. Lah jenenge anak iya ngoten. Apa kudu bahasa Arab? Yo lek sakit bahasa Arab sae. Mergo bahasa Kanjeng Nabi, bahasa Al-Qur'an, bahasa ahli surga. Tapi lek gak iso bahasa Arab wis basa Jawa ae sing penting maknane apik. Anakmu pira yu? 4, lanang apa wedok? Lanang kabeh. Barepe sapa? Slamet. Nomor 2 untung. Nomor 3 trima. Nomor 4 bejo. Slamet, untung, trima. Apik apa elek? Arab elek ya elek. Anakmu sapa yu? Jenenge Tony, komplite sae Tony. Jadi pendak dhek teko kancane mlayu, setan teko. Anakmu sapa yu? Jenenge Matyadi. Basa apa? Arab. Aku wong santri kok. Artine mbuh. Didelok ning kamus mat ki artine dawa, yadi kuwi tangan, maknane ngentitan. Kowe ndek anak wedok kok jenenge Ziro ke sapa to yu kae? Binti Hunay Ziro. Oh. Bahasa apa yu? Arab. Aku wong santri kok. Didelok ning kamus binti ki artine anak wedok, Hunay Ziro ki maknane celeng cilik. Dadi anak wedoke celeng. Jeneng ki sing penting maknane apik, aja berdasarkan sejarah. Nenek uang bapake sopir, tukang kirim mendok nang Jakarta, ditinggal kirim, sing wedok meteng tuwek, akhirnya ning dalan babaran, ditelepon, ya aku babaran, anake lanang apa wedok? Dek lanang, iki karo bubidan kondang jenengne lho, ya wis ta manut, engko lek ngenteni aku dikirim dok, dik teko Klaten aku iki. Jenenge sapa? Ya manut. Lanang, wis jenengno Rendi ae lho. Apa ya artine leren ning ngendi-endi? Mergo bapake krana babaran ning ngarep TV, lahir wedok, anake dijenengne Novi, artine nonton. Aja yu mesakne. Wonge teko Novi. Sepurane lebih. Lho nggih. Jadi jenenge anak sing apik, sing dengan nama itu punya harapan baik. Wes, lek pengen di anak apik kudu dijenengne sing apik. Sing nomor 2 lek pengen di anak apik kudu diwulang ilmu sing apik. Zaman wis koyo ngene, Pak, Bu, 10 pelajar putri di kota besar, 6 sudah hilang keperawanané. Anak-anak kula karo panjenengan kudu diwulang ilmu sing apik ae ulumiddin, kudu diwulang ilmu agama. May yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Anak iki lek arep didadekne apik karo Allah, mesti dikai pemahaman ilmu agama. Sakniki niki nuwun sewu, Pak. Bocah niku no akal mergo nyapa? Adoh karo ulama, adoh karo kiai. Wong iki lek wis adoh karo ulama, adoh karo kiai, adoh karo ilmu, lek wis kadoh karo ilmu sulit untuk menjadi orang baik. Kula niki pendak malam Ahad niku rutin Pak, kaya-kaya mesti ngaji luar kota, kados malam hari ini. Kula niki mangke teng mriki bar ngoten teng Kediri. Ngoten niku wangsul mulai teko Srengat niku sampai kantor Kankap. Ora pedhot bocah nom. Sepeda motoran breng-brengan, goncengan telu cek usia pendidikan. Gelot ning dalan, bengok-bengok ning dalan, mabuk ning dalan. Kula mek batin, iki anake sapa ngene iki? Iki mergo apa? Mergo jauh dari pemahaman ilmu agama. Lah kula pesen anak panjenengan iki sampean delekene wis tepak. Anak iki lek pengen mening saiki sitok delen pondok. Mergo anak lek ning pondok siji minimal salate terjaga. Pak Bu, anak sampean deleh omah peh perkara salate playon. Tapi lek kok deleh pondok wis sampean rasa mikir salat.
ning kantor tenang, ning sawah tenang. Lek perlu ning perantauan tenang, titipno Mbah Yai Ali ya. Sampeyan rasa ngoprak-ngoprak salate dan dioprak-oprak Mbah Yai Ali. Nomor loro anak ilene pondok untungnya apa? Kluyurane terkendali. Anak kok tekeli motor, kok tekeli HP entenono. Lho. Jane lek HP ki ora elek, HP ki apik, Pak. Aku lek nek kiai muni HP setan gepeng ora tek cocok aku. HP iki lho, saiki ning Jati iki wong mati apa enek layon-layon saiki. Sing layon-layon. Lho, HP ki sampean puluhan tahun ora ketemu karo dulur lho iso nyambung neh lantaran. Lha sampean saiki goleki ayat Quran, Pak. Sampean tulis kutiba alaikumusiyam diterusne karo HP. Saartine, Pak, saasbabun nuzule iki lho HP iki lho. Sampeyan saiki takon masalah agama, walaupun kurang bijak, dijawab bagaimana hukum akikoh anak laki dengan kambing satu. Kok ketik celek muncul jawabannya. Yo, sampeyan arep golek resep panganan. Ora satu buku lewat HP. Sampeyan ketik bagaimana cara mengolah ketela. Celek nomor 1 muncul jemblem. Getok HP. Lho sakniki wong ngaji ini apa patek moro to, Pak? Liwat HP. Iki lewat HP. Ora moro. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sinten Mbah Yai Ali? Enten apa iki? Badhe ngundang ngaji saged, saged. Sowan apa mboten iki? Ora usah. Sowan malah njakne teh aku. Paling sampean rene ya nggo gula, aku ya ngono. Wis cukup ae sing penting H-1 di Sherlock iki mengke dikabari pindah. Iki teko kene iki mu Sherlock kok HP. HP. Kula niki benjing Pak jam 11 mangke saking Kediri terus bablas teng Wonosobo. Wonge ya ndak moyo. HP. Iki nek uwek-uwek enek. Nggih, HP iki sakniki Pak. Niki karo anak kula iki dikai kamus berbahasa Arab. Terus kula nek maos kitab niku sakniki mboten nate buka Al-Munawir Pak. Cukup tak ketik. Apa niku jenenge lafate muncul Pak wisan artine. Subhanallah. HP ki Masya Allah. HP ki ning sayang HP ki digawe apik kenek, digawe elek ya. Kok ketik ya nih ya metu oh sing kulino kok wekel. Jajal ketikan ya engko kok ketik ngene ya muncul iya. Lah anak panjenengan nek urung nang pondok, engko lek kok tekeli HP, akidahe rong rasa. Tapi lek wis kok titipne Mbah Yai Ali, engko ditata akidahe. Wis lek mulih kok pondok tukokno HP, insyaallah iso milah, iso milih. Mula ayo mon. Sing nomor 3 anak lek ning pondok untunge apa? Oleh barokah dongane ki ya. Donga sing paling mandi ning anak iki dongane wong tua loro. Donga panjenengan ki mandi Bu lek ndongakne anak, ning donga jenengan luwih sempurna engko lek didorong karo dongane kiai Pak. Kula iki kadang mikir aku kok iso ngene iki nyapa to biyen ning pondok ora patek tenanan. Lha kula niki biyen mondok ning Jampes ora patek tenanan Pak. Kula ki mek iso jawab iki mergo oleh barokah dongane Kiai Malik. Putrane Syekh Ihsan bin Syekh Dahlan, muallif Sirajut Talibin. Kula niki biyen mondok ning Jampes Pak. Niki mergo oleh barokah dongane Kiai. Lek arek dongane Kiai masyaallah. Kula niki duwe kanca Pak teng Magelang, biyen ning pondok ndak patek tenanan, wis ndak tenanan. Dolane. Kula dolan mriko dadi tokoh agama. Bangun omah entek 1 miliar durung mali. Bangun masjid teng Sandingi dibangun apik. Menjadi tokoh agama di bidang materi. Tak takoni sampean kok koyo ngene saiki. Kok sampean usaha kayu koyo ngene gedene. Iki piye ceritane? Enggak ngerti Kang Lukman. Tak duduhi. Mergo apa Kang Lukman? Oleh barokah dongane kiai ini. Anaknya wae dhewe ora bakal oleh dongane kiai lek ora ning pondok. Mbah Yai Ali tiap malam menangis mendoakan putra-putri panjenengan Pak. Mula ayo mon. Mondok. Mondok. Diomongnya mek menteleng mondok. Ngono kuwi ya nek sing muni mondok lho sok dadi apa? Lah apa wong-wong ora ngerti telek winginane wakil presiden jenenge Mbah Yai Ma'ruf Amin ki ya pondokan. Iso dadi wakil presiden. Sampai nek mondokne anak ditakoni, "Yo anakmu kok pondok ning Mbah Yai Ali lho sok dadi apa?" Jawaban,
wakil presiden. Lah Bupati Malang iki jenenge Pak Sanusi ini ya alumni pondok to ya iso dadi bupati kok. Lha tenan Pak. Lah winginane iki sing calon wakil presiden iki sing loro kan ya pondokan to Pak. Senajan kalah akhirnya menang Gibran. Bupati Blitar tuh yang dulu namanya Mak Rini itu ceritanya ya pondokan. Malah wakil bupati sing jenenge Mak D Rahmat sing kemarin Pak akhirnya pecah kongsi niku ya pesantren. Panggih kula teng Ponorogo, kula ngaji kok wakil bupati dugi teng Ponorogo. Loh, jenengan kok teng mriki Pak Mabuk? Lah niki yang punya pondok itu teman saya di pondok. Ya Allah. Tibane alumni pesantren iso dadi bupati, iso dadi gubernur. Mak sapa iki Bu Khofifah yo keluarga pondok to. Nduk, ora usah wedi sok dadi apa, Allah sing nuntun sampean. Kula iki kadang tak pamer nih Mas. Kula niki asli wong Jember. Tamat SMA tahun 89. Nalikane kula SMA iki duwe kanca wakrab niku telu Pak kalih kula gak tau pisah. Sing sitoki tamat SMA ngelamar PNS ketompo Pak. Sekarang menjadi pegawai negeri dinas di pemerintah daerah tingkat 2 Jember. Sing sitok iki bocah dhuwur ganteng resik. Tamat SMA ngelamar ning hotel ketompo Pak. Sekarang kerja di hotel berbintang di Bali. Lah sing sitok iki Pak wonge kon pidato iki. Ki lho wonge saiki diundang Mbah Yai Ali iki lho. Wong tua kula muni ngene Lukman mondoko. Lah nyopo? Lah anak lanang nek awakmu tok. Sok lek bapak ibu ninggal sapa sing ndongakne? Moh mondok oleh apa? Lah terus piye kula tak merantau ning Surabaya. Lah nyapa dadak merantau? Lah kanca akrab di penggawean kula lek ra di penggawean gengsi. Merantau ning Surabaya Pak tahun 89 sampai 90 mulih ndak oleh apa-apa Pak. Awak kula malah jeleput mergo bendina gelut karo satpam atik kalah terus. Mergo nyapa orang entuk lilane wong tuwek. Akhirnya saya kembali bersimpuh di hadapan orang tua. Kula tak nderek dawuh jenengan, piye le kula tak mondok ae. Mondok nang ndi? Tak mondok teng Kediri ya. Mondok apa? Pondok Pesantren Al Ihsan Jampes Kediri. Akhirnya tahun 90 kula budal Pak teng Kediri. Tahun 99 kula rabi untuk wong Selopuro Blitar Pak. Kula tahun 99 lagi rabi, kanca kula loro ki wis nyambut gawe Pak. Wis nyambut gawe 10 tahun aku lagi mingkrik-mingkrik rabi. Cara wong sekak tak pur 10 tahun Pak. Ini kok pamer sakniki niki kula pendak mboten dangu sering mulih ke Jember. Kanca kula loro ki kerep petuk, ngene kancaku tumpakane mobil, aku yo gak kalah mobil tumpakku. Malah mobile apik tekku kok. Lah kono Avanza tekku Rebon kok. Lho, ora kalah nduk pesantren iki. Kanca kula ki yo rabi, aku yo rabi. Tenan, Pak, ora sombong. Bojone Cik Ayu bojoku. Lho pondokan kok. Kiai bojone elek ketok lek dongane ra mandi, aku yo ngono. Lho tenan, ora pamer aku. Kanca kula ki mendina nge-share ning grup alumni SMA, mangan enak, tak japri. Lha kowe kok mangan enak, tuku apa gratis? Lho kok jawab tuku. Kancaku ki mendina mangan enak tuku, ki alumni pesantren, mendina mangan enak gratis. Tenan. Ora kalah, kanca kula iki sitok pegawai negeri, sitok pegawai hotel. Gajine bulanan. Ki lho nduk alumni pesantren, ora dadi pegawai, gajine jam-jaman. Mari ngene cair. Ayo mon, aja wedi awakmu mondok, tenan ta. Jangan takut sama mondokne anak. Loh, manusiawi kalau ngomong ekonomi, karena panjenengan jadi orang tua yo mikir ta, soal ekonomi anakku ki piye lah, tak titipne Mbak Yai Ali, tak dudui, jangan khawatir. Ayo mon, ora kalah nduk. Jangan takut mondok. Siji dijenenge sing apik, nomor loro di pondok nih. Wis terakhir. Nek pengen duwe anak apik sing rada abot ki sing nomor 3. Apa dicontoni sing apik, Bu? Pak, awake dhewe ora usah arep-arep anak apik lah, awake dhewe ora iso dadi apik. Awake dhewe lek pengen duwe anak apik nuwun sewu, awake dhewe kudu apik dhisik. Anak-anak yang tidak sholat tuh karena apa? Lingkungan keluargane iki yo gak sholat. Anak niku sekolah ning omah Pak 7 jam, sing 17 jam
niku ning omah, dadi sekolah mek 7 jam, sing 17 jam ki ning omah, dadi 17 jam ki bendina ki roh bapak ibuke. Lho nggih. Mula kula teliti anak-anak yang tidak sholat iki krana nyapa? Krana bapak ibuke pancen ra sholat. Jenengan iki ora usah ngongkon anak sholat yo, pokok sampean sholat, anake ya. Kuwi lho anak ibu nuntun anak cilik kuwi lho. Kuwi lek ibuke sholat kula melu sholat. Sampeyan di anak cilik ngadeg ngene, kula anakmu melu ngadeg sholat. Mbok penging yo ora kena ngalih. Kula kita nyepak moh. Ibu sholat iki lho, aku ya sholat. Ibu itu wenyih iki lho. Sampai Allahu Akbar anakmu lak wah. Sampai maca Fatihah anakmu lak maca Fatihah. Anak ora usah dikongkon nutup aurat, pokok ibuke nutup aurat, anake ya nutup. Lho sakniki ruwet Pak, anake ditereng nang TPK kudungan, ibuke ra kudungan kok. Oh anak iki brukut malah ibuke nggih celana SMS silite metu sithik. Anak sing SMA silite metu akeh. Cok SMK silite metu kabeh. Lho anake brukut kudungan, lho kok ibuke malah rambutnya dirembonding to. Disemir, kaosnya ketat, celanane ketat, anake dilunggone ngarep numpak sekupi. Ibuke lek lungguh rodok ndegek, akhirnya kaosnya munggah, celanane mudhun, katoke ketokane tulisane RP 2000. Lho sing dicontokne anak iki lho apa? Ibu-ibu tak peseni karo sing kakung basa. Lek sampean basa engko anake ya lho tenan Pak. Sampeyan ojo pisan-pisan Pak ngongkon anak adus lek jenengan dereng siram ora dadi. Le siram ibu rong siram. Oh tak tuwa genten kowe lho. Ora dadi. Sampeyan nek ngomong anak, "Nduk, deres Quran." Ibuke kudu deres Quran. Le ning langgar. Bapake kudu ning langgar. Gak dadi. Bu. Sampeyan lek arep melu kegiatan apa melu wae. Tapi sadurunge melu tulung mikira 10 menit. Lek aku melu kegiatan ngono kuwi disawang anak pantes apa ora? Lek ora pantes gak usah melu. Mosok ibuke nek karnaval joget sak dawane dalan iki. Kuwi disawang anak pantes apa ora? Pantes apa ora? Mosok ibuke sak dawane dalan ngene. Ya anake ngentuk nimburi karo muni ibu pekok ngene. Aja. Sama nek melu senam melu wae tapi milih panggen sing disawang anak pantes. Golek tempat tertutup, nutup aurat. Loh, senam niku olahraga niku perintah Kanjeng Nabi. Kadang melu senam ya Allah celanane ketat sampai lepete iki lek naleni kerapetan. Kayak joget iki ya Allah lek senam ning pinggir dalan disawang anak ora pantes. Mulanya apa to? Anak-anak dulu itu sing paling ditakuti orang tuane. Mergo wong tua mbiyen iki nek dicontoh, Pak. Tahun 80-an anak iki lek nakal nek dingene to, ayo nakal. Tak omongni bapakmu kapok. Wedi. Siram. Loh, ora tak siram, tak omongni bapakmu. Bapak iki digdaya, Pak. Mergo bapak iki ya wis siram. Ane langgar. Ora ane langgar, tak omongni bapakmu apa? Langsung nang langgar. Lho gelut terusno. Ayo terusno lek gelut. Tak omongni bapakmu kapok. Gak sida gelut. Mergo bapak iki nek dicontoh gak tau gelut. Lho nyolong jambu mudun. Ora mudun tak omongni bapakmu. Langsung mudun, Pak. Mergo nyapa bapak iki nek dicontoh gak tau nyolong jambu. Basa bapak zaman saiki ruwet lho, nyolong jambu mudun. Ora mudun tak omongi bapakmu. Lho kok malah jawab sampe ngomong nih, lha niku tuh bapak ning dhuwur nggo kresek lho. Jadi bapak iki ngentet pisan. Pak jujur hari ini jujur kula karo panjenengan gak kena dicontoh. Bojoku kita omongi, "Dek, lek anakmu kok keloni ora dadi solih-solihah." Lah nyapa? Mergo aku karo sampean gak kena dicontoh. Wis solusine mek sitok, terne ning pondokan. Wis, lek awake dhewe ora kena dicontoh, titipno mbayang aliye. Ben niru kiai, ben niru ulama. Enak awake dhewe. Lho lek ngono kesimpulane, lek pengen duwe anak apik, siji dijenengi sing apik, loro sampean pondok nih. Mergo ning pondok niku masyaallah dilatih kebaikan terus, Pak. Lah apik karo elek iki mergo kulino. Lah ning pondok iki nyapa? Dikulinakne apik. Lho, apik karo elek iki mergo kulino. Kok enek wong apik iki mergo kulino nglakoni apik, kok enek wong elek iki mergo kulino nglakoni elek lho.
Duk, bahasa Arab yang angel apa penak, Duk? Angel apa penak? Angel mergo sampean ra kulino, lek sing kulino penak. Kula nembe umroh, Pak, sampean tak ceritani gak percaya. Teng Arab Saudi ki ya Allah, cah cilik-cilik lha kok pinter bahasa Arab to. Mergo ku lha sampean diomongi ra percaya to. Zikir angel apa penak, Bu? Zikir angel apa penak? Penak, tapi lek ra kulino angel. Zikir ki penak, Pak, lek ra kulino angel. Wong dikabari tanggane mati ki, yo anu mati lho, joh mati lho. Mergo ra kulino. Wong listrik mati ki sak jati udine padha yo, basa murup ya gitu lho. Mergo ra kulino. Lek kulino listrik mati pet. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun, listrik murup yar alhamdulillah. Lho, mergo kulino. Jadi apa-apa mergo kulino. Sama lek kulino arep maem bismillah, bismillah. Kulino bar alhamdulillah. Tapi lek ra kulino buka tok cocok kentaki. Bar yo alhamdulillah malah pedes lho. Dadi zikir ki kulino, Pak. Ana sing kulino zikir ki lek nek lindu tok. Dadi lek nek lindu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Oleh dunia kalem zikire kalem la ilaha illallah. Lindune mantik lho kok mantik to. Bareng ngono jebul yo lindu la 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 la. Gelem zikir lek enek lindu. Kuwi jenenge zikir caplin. Gelem zikir lek enek misuh angel apa penak, Pak? Penak kaki sing kulino. Lek ra kulino angel, Bu, sampean misuh, Bu. Ora iso ra kulino lek celek blok kene. Sandung titik ya, Cuk. Lah anak ki lek ning pondok kuwi dikulinakne nglakoni penggawe apik. Mula lembaga pendidikan ki nyapa to. Sing ning njaba kae gak berhasil, mergo ning njaba kae mek diajari teori. Nduk, salat jamaah kuwi ganjarane 17 derajat. Kuwi ning sekolahan ngono kuwi. Tapi lagi limbahnya linduk ganjarane sholat jamaah 17 derajat. Ayo jamaah. Lho bedane niku lho pesantren iki. Mula ayo mon para hadirin niki kang saged kula aturne Romo Yai Saiful sampun rawuh. Mulai awal hingga akhir menawi wonten atur kirang saya agunge pangapunten khususon khosoh Bayi Ali. Cekap semanten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.